Assalamualaikum sedulur. Prike kabare? Semoga pada sehat kabeh ya. Amin. Sedulur paman wis pada madang hurung ya? Nah hurung, ya kakean pada mrene. Iki paman garap masak spesial gulai daging kambing. Siki lanjut gawe bumbune lur. Pertama, kunire dirajang-rajang ben gampang areng ngulek lur. Terus kepindone tumbar karo mricane diulek ndang nganti lembut lur. Bumbu kiki sing wis digawe, gulai dioseng lur. Aja kelalen. Jahe, laos, serai sing wis digeprek, ndang dicemplungna, ditambahi salam godhong jeruk. Nek bumbune wis mateng, wis ambune wis wangi, guli iwake njuk dicemplungna lur, dicemplungna kabeh, diudek-udek dioseng, terus dibanyoni lur. Nek wis umep, guli disesening lur. Anak uyah 2 sendok teh, gula pasir 2 sendok teh, kaldu jamur setengah sendok, kaldu ayam setengah sendok, penyedap rasa setengah sendok. Terus kiye nang kene paman nganggo bubuk kayu manis jinten kapulaga PK. Paman nang kene nganggo sing wis dadi bubuk ya lur, ben supayane nyampur nang kuah, ben ambune luwih sedep. Terus aja kelalen, santene dicemplungna, ben supayane luwih luget, luwih kentel, tur rasane luwih gurih lur. Matur nuwun kanggo sekabehane sing wis pada nonton videone paman.